ra Islam engko mangane karo ndelik. Yen sing poso go mulih. Anakku tau nggo mulih kuwi makanan MBG. Teko omah ya ampun, gedange nganti kaya uta-utan. Lah ya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Tur akeh anggaran yang dipangkas termasuk ADD anggaran dana desa kuwi saiki dipangkas akhirnya akeh wilayah-wilayah sing do ora gelem nanggap wayang mergo ora duwe anggaran yang nganti desa-desa ora wayangan akhirnya sing mrongo senimane nggih napa mboten ayo ngono kuwi iki rata-rata iki pancen sepi kabeh ya sepi kabeh wis tak pantau dalang kae biasa dalang kae biasa awake dhewe rada mending lho. Ayo. Bersyukur. Ayo ngono kuwi. Nduk, Birgita Ayu. Nggih, Pak. Selamat malam. Selamat malam. Jenengan ora muslim ya? Mboten. Poso niki ya? Mboten, Pak. Kok jenengan mboten tangket apa kegiatan iku kok jenengan pilih kasih winong mau ditekoni kegiatane apa? Ngono-ngono kuwi. Oh, dikira monoton. Iki takok kegiatan kuwi. Ya ben adil, Pak. Jenengan iki pemimpin nek singgane ngadeg berdua iki tekonine sing padha. Oh, ngono. Yo, tanggapan. Jenengan lho, Pak. Niki kan tasih anu to, Pak. Bulan apa jenenge? Iya. Bulanan ayo. Idul Fitri jenengan iki padahal kemarin ijik minta maaf karo aku saiki wis ngelani aku terus jenengan gumun aku. Saya tak oleh kok ngelani kowe babakan apa? Lah tadi kan itu menimbulkan iri, Pak. Lho Pak timbule meneng ae kok ya. Lho sampean iso cerewet. Timbul maksudnya ki apa ya? Muncul. Oh iya. Wis Cahayu Birgita, selama kowe iki poso iki kegiatanmu liyane turu ngopo? Karaoke, Pak. Karaoke. Nang nggon apa? Ya ning omah to, Pak. Kafe. Ora ning omah lah wong gak nyinden, Pak. Bang aku lali dadi aku latihane karaoke, Pak. Tembange apa lek karaoke? Oplosan, Pak. Poso-poso oplosan. Ayo ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Kegiatane nge-gym, olahraga lah ora keri to? Mboten, Pak. Oh, Ibu Kesi barang dingin tajak nge-gym. Ayo ngono. Apa nggih, Pak? Oh, nge-gym. Di mana? Hah? Di mana? Cedak omahku nggen apa jenenge etanku kae ning perapatan enek nge-gym. Oh, berarti jenengan angkat besi, angkat beban. Enggak, ngangkat Bu Kesi kuwi lho aku. Ayo ngono kuwi. Ayo mau nembang apa berdua untuk keluarga besar? Ayo nggih. Sik tak waose Pak Dalang Sugeng Makarya nyuwun lagu Sesideman katur Bu Sri Andreas sarta Bapak Andreas. Sing dhewe nate nanggap Dalang Yoga sinden untuk souvenir pirang-pirange lho. Berarti nanti ya untuk souvenir, Pak. Kowe iso takon kuwi jane sinden apa kere? Ya kan tanya, Pak. Wis diparingi kok ya aneh-aneh. Iki saking kula keluarga Bapak Mailan Hendar Prasetyo saking Jakarta. Niku ugi Ki Sunaryo ketua apa ki? Sanggar Cermo Laras Ciledug Tangerang. Nah, kuwi Sesideman. Cermo itu apa, Pak? Lulang. Hah? Lulang. Oh, ya udah. Terus, Pak? Sesideman terus. Terus piye maksudnya? Loh, biasanya kan ada sawerannya. Picek ora enek apa-apane. Senengane kok karo Boong, saweran ya? kok iyip ya ora ngono. Bohong, Pak. Biar nggak mungkin loh Pak Hendar tuh ngasih surat cuma-cuma tuh nggak mungkin nggak sih? Ya Allah, iki lho ora enek apa-apane, kabeh ora enek apa-apane. Nun sewu Pak Hendar tinimbang kula dikuyo-kuyo sinden raketang 100 mang paringi to Pak niki Pak. Malah bermis kabeh ora. Bercanda, Pak. Bercanda. Ya oke. Ya diwiwiti sing sepuh. Sinten, Pak? Sing tuwek sapa ayo ta? Kula 17 tahun, Pak. 17 tahun. Alah. Wiwitane Derek sapa, Nduk? Derek sang Iki wis pinter kok. Biyen derek Pak Cahyo malah ngono kuwi. Priya sing piye, Nduk?